Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula wonten ing pasinaon basa Jawa. Kados pundi kabaripun para siswa? Mugi tansah pinaringan kesehatan lan kebagaswarasan dumateng para siswa sedaya. Saderengipun pasinaon ing dinten menika dipun wiwiti, kula sumanggaaken dedonga rumiyin miturut kapitadosanipun kiambak-kiambak. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Cekap wonten ing dinten menika kula lan para siswa sedaya badhe ngrembak cerkak. Nah, menapa cerkak menika? Sinten ingkang sampun mangertos cerkak menika menapa? Nggih, cerkak menika cerita cekak utawi wonten ing basa Indonesia biasanipun dipunsebat cerpen utawa cerita pendek. Cerita cekak menika nggih cerita ingkang sakeplasan langsung rampung dipun waos. Supados para siswa langkung jelas anggenipun materi cerita cekak, langsung kemawon mlebet ing materi. Cerkak materi kangge kelas 11 semester genep. Pangertosanipun utawi pengertianipun. Cerkak yaiku gancaran sing ngendharake sarining kedadian utawa lelakon saka wiwitan nganti pungkasan kanthi cekak wae. Jadi cerkak itu berupa gancaran adalah cerita berbentuk prosa yang intinya adalah kejadian dari awal sampai akhir, tetapi dalam penyajiannya itu berupa singkat saja. Tidak panjang tapi singkat. Lajeng ciri-cirinipun cerkak yaiku kepisan ceritane sakeplasan utawa dirungokake sepisan langsung tamat. Jadi ini dibaca langsung selesai. Jadi tidak perlu berhari-hari dalam membacanya. Ingkang nomor kalih yaiku isine padet utawi ringkes. Ingkang nomor 3 aluripun namung setunggal utawa mung siji. Biasanipun alurnya itu mundur karena menceritakan karena ceritanya itu selesai sekali baca. Jadi kadang kalau nggak mundur ya maju saja, tidak bisa alur campuran. Lajeng bahasanipun mentes. Mentes ingkang dimaksud nggih menika wonten isine, wonten intinya itu ada. Jadi tidak hanya asal cerita saja. Lajeng ingkang nomor gangsal isine cerita ngemut pitutur, kritik, piweling lan pasemon. Jadi ada unsur pitutur itu berarti ada unsur untuk pengajaran atau mengajar sesuatu atau ada amanatnya. Lajeng unsur intrinsik wonten ing cerkak. Unsur intrinsik wonten ing cerkak menika wonten 6. Ingkang kaping pisan yaiku underan utawa tema. Underan yaiku pokok masalah cerita utawa dasar cerita. Jadi dasar dari sebuah cerita itu disebut tema utawa ing basa Jawa disebut underan. Lajeng ingkang nomor kalih unsur intrinsiknipun inggih menika amanat utawi ancas. Amanat yaiku pepeling kang kinandhut ing cerita iku utawa pesen pangripta marang pamaca. Pepeling utawa pesen iku arupa ajaran moral utawa pendidikan. Jadi amanatnya itu mengandung pesan dari pencipta kepada para pembacanya. Ingkang nomor 3 yaiku paraga lan watak paraga utawa lakon.
Paraga utawa kang diceritakake. Watak paraga utawa lakon iku bisa kanggo mbedakake lakon siji lan sijine. Dene cara kanggo nggambarake watak lakon bisa kanthi lumantaring ngisor iki. Jadi paraga itu berarti orang yang ada di dalam sebuah cerita atau orang yang diceritakan. Nah, untuk mengetahui sifat dari paraga itu bisa dilihat dari yang pertama, keterangan langsung sing diandharke pangripta jroning cerita. Jadi bisa diceritakan langsung oleh si pengarang. Jadi pengarangnya sudah menuliskan bahwa sifat si A itu galak atau sifat si B baik. Nah, itu langsung dijelaskan oleh si pengarang. Lajeng ingkang nomor kalih yaiku lumantar caturan utawa pirembugan ing antarane para paraga. Ini bisa dilihat dari percakapannya. Biasanya kalau dalam sebuah cerita atau di sebuah cerkak itu pasti ada dialognya atau percakapannya. Nah, dari percakapannya itu bisa dilihat sifatnya tokoh tersebut seperti apa. Lajeng ingkang pungkasan yaiku kalakuan, tumindak lan kedadian-kedadian sing dialami paraga. Jadi ini bisa dilihat dari tingkah laku yang ada di dalam sebuah cerita tersebut. Nanti menggambarkan sifatnya tokoh itu atau paraganya itu seperti apa. Ingkang nomor sekawan unsur intrinsik cerkak yaiku padunungan waktu lan suasana cerita. Ini yang dimaksud adalah latar saha setting. Latar yaiku unsure kang ana gegayutan karo panggonan, waktu, lingkungan sosial, lan suasana kang dasari kedadian ing cerita iku. Berarti latar itu ada hubungannya dengan tempat, waktu, dan lingkungan sosial di dalam sebuah cerita. Ingkang saklajengipun nomor gangsal unsur intrinsik cerkak yaiku alur cerita utawa plot. Alur yaiku rantamaning cerita sing sinambung bentuk cerita. Alur kebentuk kanthi urutan kedadian saengga bentuk alur maju, alur sorot balik utawa flashback, lan campuran antarane alur maju lan alur sorot balik. Ananging wonten ing cerkak menika boten wonten alur campuran amargi namung aluripun setunggal kemawon menawi boten maju nggih namung harus alur sorot balik utawa flashback. Ananging untuk pengetahuan saja alur campuran itu seperti apa. Pangertosanipun alur maju yaiku urutaning cerita saka kedadian kang wis kapungkur maju ing kedadian saiki. Berarti ini adalah kejadiannya runtut sekarang, besok, dan besoknya lagi. Itu yang dimaksud alur maju itu seperti itu. Lajeng alur sorot balik utawa mundur yaiku urutaning cerita saka kedadian saiki munduring kedadian kang wis kapungkur. Jadi kalau alur sorot balik itu menceritakan masa lalu atau cerita yang sudah pernah kejadian. Itu yang alur sorot balik utawi mundur atau flashback. Salajengipun alur campuran yaiku ceritane campuran saka alur maju lan alur mundur. Lajeng rangkaian kedadian sing bentuk alur dibagi tahap-tahap alur sing diwiwiti saka. Jadi ini tahap-tahapan alur. Ingkang pertama paparaning cerita utawa pemaparan. Ingkang nomor kalih ceritane wiwit ana masalah utawa perumpitan. Ingkang nomor 3 ana masalah antarane paraga. Ini konflik atau disebut konflik. Yang berikutnya masalah luweh gawat utawa klimaks. Ingkang pungkasan
yaiku pungkasane cerita lan carane nyelesaake masalah ing paripurnane cerita. Ini dibagi menjadi dua, yaitu happy ending ing paripurnane cerita iku nyenengake, lan sad ending yaiku paripurnane cerita ora nyenengake utawa nyedihake. Berarti kalau happy ending itu diakhiri dengan cerita yang bahagia, kalau sad ending diakhiri dengan cerita yang menyedihkan. Lalu unsur kelima dalam unsur intrinsik yaiku pamawas utawi sudut pandang. Nah, sudut pandang menika wonten kalih, yaiku sudut pandang yaiku carane pangripta tepakake dirine ing cerita. Yen pangripta melu ing sajroning kedadian sing diceritakake, tegese pangripta kalebu pamawas utawa sudut pandang wong kepisan. Jadi sudut pandang wong kepisan iku penciptanya masuk ke dalam sebuah cerita. Secara gampangane, kalau di dalam sebuah cerita ada tokoh aku, itu berarti sudut pandangnya adalah sudut pandang wong kepisan. Lajeng ingkang nomor kalih, pangripta cerkak bisa uga dadi paraga utama, bisa uga paraga tambahan utawa sampingan. Menawa pangripta amung nyeritakake wong liya lan dheweke ora dilibatke ing sajroning cerita, tegese dheweke nggunakake pamawas utawa sudut pandang wong ketelu. Jadi kalau tidak ada tokoh aku, itu berarti sudut pandangnya adalah sudut pandang wong ketelu. Itu bedanya antara sudut pandang wong kepisan dan wong telu. Jadi cara gampangnya, kalau wong kepisan itu ada tokoh akunya, jika wong ketelu tidak ada tokoh akunya. Itu untuk membedakan sudut pandang. Lajeng unsur intrinsik cerkak ingkang nomor 6 atau yang terakhir adalah busananing basa utawa gaya bahasa. Busananing basa yaiku basa sing digunakake pangripta sajroning nyusun cerita. Jadi menggunakan bahasa apa? Misalnya basa ngoko, basa krama, atau basa keseharian yang ada di suatu masyarakat. Misal bahasa dari daerah Jawa Tengah, Jawa Timur, atau dari Yogyakarta, itu kan berbeda-beda, yaitu gaya bahasanya menggunakan bahasa apa. Nah, itu saja materi cerkak untuk hari ini. Menika video babagan cerkak. Kados pundi, sampun jelas menapa dereng? Menawi wonten babagan tembung ingkang dereng dipun mangertosi, saged hubungi Ibu mawi WA utawi wonten ing kolom komentar. Cekap semanten materi ing dinten menika, selalu taati 3M, yaitu apa? Memakai masker dimanapun kalian berada. Yang kedua, menjaga jarak dengan orang yang ada di sekitar. Yang ketiga, selalu cuci tangan. Dan juga jangan lupa selalu makan makanan yang bergizi serta rajin berolahraga agar imun kalian tetap bertambah. Matur nuwun, awit kawit gatosanipun ing dinten menika, cekap semanten kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.